Kalau gak ketemu ke Wais. Pripun? Kudu. Kudu. Kudu nyanyi maksudnya. Oh iya. Ayo kita duet Pak Reza. Jare kudu nyanyi, ayo tak ajak duet. Cek, tak takone lagu apa sih? Ya, sing mau tau. Wonten mau ndutan. Langgeh. Bicak pati duete karo Kang Wargo biasanya ya. Langgeh niki Pak De Wargo. Sibuk. Sibuk. Takon mek dami. Ngarep. Niku pangundutane sinten Pak Reza? Nah, kayak sing dari okay. Sing ono jero kono sing pinarek karo bapak-bapak ya. Ya. Lambaikan tangan Pak. Ya sing pinarek karo bapak Polsek bapak Koramil di situ sebelahnya ya. Nggih niki tak pundhut setunggal riyen nggih, Caweng ya. Gunung mawon. Halo Mas, selamat sore. Oke oke, kersane rembugan riyen. Nggih. Iki wis padha saliran sa habitat ya, ben rembugan sih. Ya. Iya. Iya. Manut aku penak-penak. Iya, aku kan manutan. Aku kan manutan Pak Reza. Nggih wonten Caping Gunung nggih. Niki langsung kemawon nggih. Pak, sinten mau Pak? Ayu. Nggih. Bari, ini barusan gabung, segera mau.